Sik. Tak. Mau ngono sih. Bakar doro. Enak iki. Kapok. Bingnya wis tak kudu mewek. Naik lho. So enak iki. Ampun ya. Sing kene lho, Dik. Sing iki lho. Gini ya. Nah, Ngene to. ngono. Iki kepanasan kabeh. Mantap. Mbok ambune segere. Ngeleng Mas kok. Sing dhuwur ki ono iku Mas, rempolan Mas. Endi? Iku pucuke. Kadean bojeke opo ndur. Mandi yo. Andi. Anak Mas Durku yang ngono, diopo-opo gak gelem. Tapi ngene iki ya mambu sangit saitik no. Tuh ya, ayammu gak gelem nek gak sangit. Kudu dibakar Mas. Dibakar saitik ngono iku. Tapi sing gelem ku ramane, mamane gak gelem ya wis gak mangan ya wis dirungu tambahan. Malah kesenengan. Kabeh anake ono sing iku kok. Gak ono sing apa. Kadang gawe kuliner untuk goleki. Kuliner Mas. Panganan. Kan dilungkas yang dalam. Nek cekelan duit, adoh jarake iso dadi parah.